bareng Alvi. Mas Pekanten manjat genga bareng metune Mbak Pekanten, ayo asik ayo, ayo. Mas Pekanten aja Mbak Pekanten, ayo ayo Mas Pekanten dipaturi asik payu wah payu dipanjer dulu asik Bapak ngantene si isin kan kawan Mas Ucil Mas Ucil Mas Ucil Mas Ucil Mas Ucil asik Mas Ucil kaperan temen sunduin lagi cuma Kakak cinta
rezeki saya. Kula khawatir kakak, cinta ni wis beku. Apa rezeki aja mama Indi. Apa Indi. Nanti lanjut kembali ya Mas ya. Mbak Putri nek beli gelem melu kene. Siapa mau sing ora gelem manjat, Pak? Mbak Putri. Oke.